Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abihi wa ummi wa asfaji wa zuriyati wa jumali badi ajma'in baqiyati sahabat wa qurabat wa tabi'in jamil ma'alifil kutub alladhi talamna wa alamnaha khususan Syamdullah ba'alwi al-haddad wa al-haddad ima syaykhina ulama'ina mujizina ma'alimna ursidina Mambana bi hadzal qarah wa masyiyadil ma'at wa waqifiha husan Muhammadin sujati ma'al murtatu wa jati wa isanu jati wa ya Muhammad isanu jati ma'it amna wa majmud wa jati hadratil khimat amna wa imasul khanya fahrutin wa ya Jamal Zuhri jati ma'i Islam jati Bapak Ibu kulonyan sami leluhur kulonyan sami ambaina wa ummatina ajdatina jaddatina wa zawjatina wa azwajina wa abnaina banatina zuriyatina sedaya jamaah kuliah subuh ingkang sami ngurmi kanjeng sami ingkang wakaf tanah ingkang damel kita kuliah subuh mulai awal ngantos sak entelasipun razaqakumullah wa farallahu dzumbah manna wa rakumurahum wa nafa'ana bi ulumi barakati makramatihim wa ila hadrati baji saleh kerah ni dawah rizqallah sihha wal afiyah wassalamah lahum al-fatihah a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim شراد الذين نمد عليهم وقعد مضم عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم سبعة في ذل الله Yaumala zillah Nggih niku ta Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad atta alaihi salam fi samati alladhina yudhillumullah fi dhilli yauma la dhilla illa dhilluh. Ingkang kula nyan sami dewingi wa yakhiruna idhqani yabquna zidum khusyu'a. Tiang-tiang ingkang purun nangis ketika kelingan dosani kalian keluputani kalian kesalahan dateng Gusti Allah niku kalebet golonganipun Kanjeng Nabi dawuhaken golonganipun tiyang pitu sab'atin alladzina tiyang kang pikantuk pengayom saking ngarsanipun Allah yaumala zilla ila zillu ketika mun boten enten yub-yub blas niku termasuk ingkang kelompok itu niku rajulun dzakarullaha haliyan wa fadat ainahu tiyang ingkang zikir dhateng Gusti Allah kelingan dosani kelingan keluputani kelingan kekurangani lajeng mililoh mripate wa fadat ainahu mongko mililoh bang ainahu mripat nuruni rajul niki ingkang ingkang ngewangil saya setung ini ki. Jadi awak elak keblain kena musibah dipundut napa-napa oleh Gusti Allah niku sampai ngeru-ngeru bapak sedo ibu sedo garwan sedo sedo ya putu anak putu ni sedo ngeru-ngeru sampai lain nangis konten ko tapi mboten kelingan lek awak itu soniu ndak kelingan salah dewi kadang gak lah niku. Padahal ujian musibah ingkang dipun timbakaken Gusti Allah mboten lepas saking
siji tambahi derajat, nomor loro mergo saking akeh itu dosa. Pun menawi mboten saged yelek nangis musibah nggih mboten ngantos keliwat batas. Lek milini Allah utawa mrepese mripat niku Kanjeng Nabi ketika Ibrahim niku sedo nggih nangis. Tapi mboten sampe ngeru-ngeru ngoten nggih mili luwe. Ditang-ditang kali sahabat, jenengan kok muwun di Nabi. Lek milini Allah niku rahmat. Sing ndak oleh ki nangis ngeru-ngeru sampe ngerauti wajahi nyuwai kelambini lan sak panunggalan. Monggo senajan to mboten iso awak iki saking atos ati saking kuwate iblis sing nyelimuti nang ati kita yang sami kesalahan-kesalahan sing kita lakoni kadangkala lan rata-rata niku mboten mempengaruhi nalangsane ati. Niki monggo kita belajar nggua niku belajar kesalahan-kesalahan ingkang kita tindakaken menika iso ndadekne nelongsone ati syukur menawi saged mbrebes mili senajan ta ora sampe fafadat ainahu atine ketara ketara gelo ketara nelongso fafadat ainahu pitune oleh niku wong pitu niku sing didhawuhne alladzina dzillumullah niku ising pertama sinten imamun adilun nomor loro wasyabun nasyafi'i ibadatillah pejabat sing adil nomor loro wong enom sing seneng ibadah termasuk warajulun kalbu ma'alakon bil masajid wong sing seneng jamanga kalbu ma'alakon masajid orang yang adhan-adhan dan yang komat-komat artasin apa kumantil kalian masjid ora kok kelet karo masjid ndak kumandel kalian jamangan. Wa rajulani tahabba wong loro sing seneng wong loro sing dulur-duluran sing asia-asian sing kekancan krana oleh golek ridane Allah termasuk awake mangkat nyeng kuliah subuh runtung-runtung mangkat yasinan runtung-runtung ning krana Allah orang krana bisan orang krana mitra ora krana sembarang-barang. Mung nyandhiye kuwi wong loro iki panggah bareng. Ora pisah-pisah ning krana golek ridane Gusti Allah. Wa rajulani tahamba ijtama fillah wa ftaraka fillah. Wa ftaraka alaihi kumpul karo pisahe mung golek ridane Allah. Kadang-kadang wong akrab ning ndi-ndi niku kan mergo dadi panitia ziarah kan mbiyen badine akeh panggah kuwi ngalor ngidul. Lah ini jenenge mitra lek ngono iki. Dadi bisnis ning ndi-ndi runtang-runtung mergo bisnis. Pun niki sing sok dipaitu. Dadi rajulani istama fillah wa ftaraka fillah. Warajulun tasaddaqa warajulun da'atu imra'atun tiyanggang dipun rayu seseorang tasih isa muni inni akhafullah lanang dirayu wong putri dirayu lanang tapi se isa muni inni akhafullah sing rayu niku dudune dhewe niku se isa muni aku wedi karo Gusti Allah ngono kuwi dosa jorok ndak pantes lan sak panunggalane. Niku termasuk wong kelompok wong pitu sing oleh pengayomi Gusti Allah. Sing rayu wong liya tanggani utawa wong liya sing dudu halalani. Lek halalani ora usah ngrayu kudu nyah-nyah-nyah-nyah ngono. Napa malih ning wulan suro. Tau sing aten liya iki wong lanang ya nyah-nyah-nyah putri, wong putri ya sing nyah-nyah-nyah gendong lanang. Lek wonten dawuh wonten kon macak celaan sing api kon macak sing rada pantes lek wayah sasi suro niku. Niku wong putri-putri yang elah biak-biak elah nglebek kaya orang ngalih-ngalih wong putri-putri ngono iki lho bapak-bapak sama ngrungokne suarane ngoten tapi ora gelem ngetokne ning anu ning lambene
Alah wong lebek kaya apa kaya orang ngalih-ngalih. Alhamdulillah. Leo. Jenis penak lah jenis bapak-bapak kini. Kapan nyah-nyah-nyahnya masa wapak ambil yus panggah nompoy. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lain yang kitab kon celaan, kon macak sing api, lan saben nunggalani. Podo gulana untuk putri menghormati wulan Muharram. Menghormati wulan Muharram. Bismillahirrahmanirrahim. Niku loh sing paling niat sing api, ngoten kalau wau. Niat sing api akhire oleh ridane Gusti Allah sebatas ngoten niku. Aja sewadis-adis wong putri nek wong lanang ngorok nganti grojuk banyu kan. Akhire ya pegatan tenan. Wong lanang ngorok, wong ngorok ya diring nih penak mari lho ditekne wong ngorok di grojuk banyu kok jeding. Niku jeneng sadis lek wonten iki. Ling kuliah subuh mboten enten Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rajulan zakarallah termasuk niki. Wa rajulan tasaddaqa bisadaqatin yang terakhir. Sedekah sing tiwei kali sing ngewei tangan kiwa tengen, tangan kiwa ndak roh. Ngewei tangga tengen, tangan tangga kiwa ndak roh. Ngewei tangga kiwa, tangan tengen ndak roh. Saking le rahasia. Saking le nyamane sedekah. Sedekah sunat tapi sedekah tatawu niku sunate dirahasiakan, lek sedekah wajib niku sunate diomong-omongni. Tujuane napa? Amru bil ma'ruf. Ben wong-wong iki ngerti lek sedekah zakat niku wajib. Sing terakhir ngene iki, wa rajulun dzakarallaha khalian fa fadat ainahu. Kali menika lek nek tiyang rada nangis, gembeng aja dipaido. Semoga-moga awake kadang-kadang ngamini seorang guru, seorang kiai, awake ndek senangis ning kiyene nangis, muga-muga tetep oleh barokah nggih Allahumma amin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kullu ainin baqiyatun yaumil qiyamah illa ainun baqat min khasyatillah. Wa ainun batat tahruju bisabilillah yani fil jihad. Kulo ainin desa mensaben meripati kubagiatun nangis yang mal kiamah. Sinten mawon kiamat niku mboten nanten sing mboten nangis. Nabi niku dijaluki sampe sambati umat ndak iso mikir mi awake dhewe Allah salim salim aku mikir awakku dhewe umat. Ngeru-ngerune nabi ning kiamat mikir awake dhewe. Dadi mikir awake piyambak-piyambak. Niko ceritane Syafaatul Uzma kuwabeh mulai Nabi Adam mboten enten sing mboten alasan. Kuwabeh ngrasakne kesalahan piyambak, kesalahan piyambak, kesalahan piyambak. Sing terakhir nggih namung Kanjeng Nabi Muhammad, aku berhak. Aku berhak. Soale Kanjeng Nabi nalika sugeng dawuh kabeh nabi-nabi sing dhisik dongae dijabahi kali Gusti Allah diwehi dijabahi donga dilangsungne kali Gusti Allah apa sing dadi kehendake. Kanjeng Nabi nyimpen sitok niku. Nyimpen istijabahi donga sing ndak dijaluk ning donya bali disuwun ning akhirat mangke. Yang ini ku termasuk donga syafaat. Ku abeh meripati nangis. Sinten mawon enten kiamat mungkin nangis ngerasa ni dosane piyambak-piyambak, saleh piyambak-piyambak. Illa ainun bakat min khasyatillah kejaba meripat sing tau nangis krana wedi dateng Gusti Allah kelingan dosane, kelingan kesalane, kelingan keluputane. Ya Allah maro-maro umurku arek semene rasane lek ningali dawuh kiai-kiai ning hadis ngono kae 70 sampai 70 irawan mati lah aku wis 75. Arek pirang tahun iki rawan-rawan iki lho. Mulai menderita limo. Nah ya karena di titik biang kontra ini. Tapi mambengi alhamdulillah kulanya sami pun sami mas hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Muka-muka kontra setahun mali. Allahumma amin. Muka-muka tambah setahun ini. Engkau sok malam 10 surah nggih hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Kumgoi tambahin nih. Namun ngoten niki
awake saketene mengoten kula wau. Kodhok niku wonten ingkang mbrem kalian wonten ingkang werum mbrem. Kodhok ingkang dereng pasti niku diarani kodhok werum mbrem. Niku taksih dipun saged dipun rubah kalian dongak lan sedekah. Illa ainun bakat min khasyatillah wa ainun batat tahrusu bismillah lan mripat sing sewengi-wengi niku sewengi-wengi mboten nate turu to karipan terus keranten jihad. Lek jaman Kanjeng Nabi jihad niku angkat senjata. Nggawa pedang ngetni musuh. Tapi jihad niku Kanjeng Nabi ndawuhne jihad sing cilik. Jihad sing paling gedhe setelah perang Badar niku wonten jihad ingkang paling gedhe nggih menika jihad merangi hawa nafsu. Lha niki kula nyen sami niki mawon kemahan napa niku ingkang kita harapkan mripat sing kariban oleh merangi hawa nafsu, oleh merangi kekarmane setan, sewengi-wengi utuh ora tau turu mergo niat merangi hawa nafsu. Mbuh napa sing didamel apa zikire ditambahi apa napa niku mau se Quran ditambahi apa oleh maca selawat ditambahi niki wa ainun batat tahrusu fi sabilillah kula nyen sami sok-sok karipan merangi ning karipane merangi hawa nafsu ora kariban aktivitas kaya dene awake panggah ning kobongane wong kamulan mesti kariban mergo ning kobongan gendeng. Ya niku ya suatu ketika kadangkala memang nawa niku kegiatan kelanyan sami niku faida kudiatis sholatu fantasiru fil ardi. Tapi ya jelali sholat larap turu bar sholat bar subuh ya sholat subuh disik senajan tebengi karipan lawan senajan tebengi karipan wayah jumatan ya ditinggal jumah ini jenis ainun batat tahrusu fisabilillah wa kanal buka al khalis min khasiatillahi azizan jiddan hatta sara bihadil manzilati minallah ma kasrati man yumaki minan nas maka serati man yubaki minan nas wakana lan ono bal buka khalih nangis sing murni krono wedi Allah murni kelingan dosane murni kelingan kesalahane niku azizan jiddan longko saestu krono le longko Kanjeng Nabi ngantos dawuh ni diparingi derajat kaya ngoten kala wau napa kala wau ning kiamat mboten enek susahe wong sing ning dunya akeh susahe mikir dosane lek awak iki mang ning dunya akeh senengi bungai ra kelingan dosane besok ning kiamat akeh nangisi lan susahe didemawon nggih. Nggih seneng, nggih susah, nggih kelingan dosa, nggih kelingan senenge wong nyambut gawe. Wong senenge nyambut gawe niku mboten akeh kok. Sesuai kali keberhasilan nanten mawon sampun. Mangkat yang sawah, mangkat ngarit oleh daman sak bongkok ini mau arme masalah. Yo namo samonten kan pun marem to. Baik alhamdulillah budhe isih esuk wis oleh daman. Yo kan wis alhamdulillah to niku nggih. Sing ngarit ngono alhamdulillah budhe esuk wis oleh sak kebole ku ngarit. Sing nyetak boto ngoten lho. Kemareman iki ngoten kanten kan saged. Baik alhamdulillah wis oleh 100 ya ini. Wis lumayan iki sen. Oh guya-guya alhamdulillah. Sing tonjong ya ten ngecepni lombok urip alhamdulillah lombok wis lekas urip. Sing gejekne jagung wis thukul alhamdulillah jagungku wis lekas thukul. Lha kemareman-kemareman ngoten kala wau insyaallah senajan to bentuke sederhana banget
senajan ta ora sampai iso ndadekne nangis mripat niki awake muga-muga oleh derajate kaya wong sing nangis mergo kapan apa enek apa-apa diarahni dateng Gusti Gusti Allah hatta sara bihadil manzilati minallah makasrati man yabki minan nas makasrati man yabki minan nas. Jadi wong nangis ngerung-ngerung iki longko banget artase disundi. Lek suatu ketika wae ketika mujadah nangis niku nggih monggo sing nangis nangis ning sing ikhlas sing lillahi taala ora ning tingkat ora ning nggon sing terbuka tok mboten ning dhuwur hadis wae khalian ning tempat secara mandiri sepi niku awake ya iso nangis. Lah secara terbuka nangis kulonnya sami lah hati ini tidak resik mukhlis tenan kadangkala kulonnya sami ketitipan pamer lan ngujub lan sapan nggalan. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kadangkala kulonnya sami saking gembengi lan saking duri derajati para biantan-biantan yang kita cedeki kadangkala kapan swanten mireng swanten yang biambai wanten iso menangis lan sak panunggalan sik mireng swanten imawan iso nangis lan sak kadangkala enek wong sing kita demeni seorang alim alamah kapan ketara liwat nama malih kerungu biambai dawuh kerungu biambai gerah kerungu biambai ini ku nang hati maksar berinding nelongso. Semoga-moga langsak panunggalanipun. Begitu dawuh nu langsung nangis. Saking duri nawa derajate ingkang dawuh ingkang kita hormati lan kita remeni kula wau. Dadi kados sesalawen ing arepe mursyid wonten niku. Awake cedhek kalih guru niku kadang kala iso mbuka ati tipis mana iso ndadekne nelangsani ati kadangkala niku iso ndadekne sebabe nangis ati ting nangis iku ora kok kelingan kesalahan ndak rata-rata namung ngaten muga-muga diparingi guru-guru tau mursyid-mursyid tau sepuh-sepuh diparingi dawa umur umure lek sampe sida piye lek sampe wafat pian sak panunggalane kadang-kadang kula sami nyawang anak putu awake wis tuwek. Nggih dawuh senangis to. Ya Allah, tu putu. Aku dilungkas kawis ninggalne kowe ndak roh awakmu. Putu-putu anak-anak lan sak panunggalane. Kadang-kadang iso ndadekne sebab nangis. Ya lumayan nangise berarti kelingan oleh Arab ma mati. Wis muga-muga saged mudhawama istiqomah lan ditimba kalih Gusti Allah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta warada anhu la yalijud naru man baka min khasyatillah hatta ya'udal labanu fid dar'i wa ta'ala yalijal jamalu fisammil hiyat ora baka mlebun roko wong sing nangis krana wedi Gusti Allah. Wong sing nangis mergo kelingan dosane lan kelingan salahe lan wedi kalih pangerani, wedi kalih siksane lan nerakane pangeran niku ora bakal diterusne nyanggone wong perkara sing diwedeni. Oh, wedi lan yang neraka piye, wedi lan yang neraka piye. Nangis dosane kok kaya ngene. La yalijun naro mambaka min khasyatillah. Kanjeng Nabi ngantos dawuh ni, le ora bali, le ora mlebu nang neraka wong sing seneng nangis. Kaya le ora bali e susu nyanggone kapuri. Ora mungkin susu le wis metu bali nyanggone induke. Hatta ya'udal labanu fid dar'i wa hatta yalijal jamalu. Munggu le mohal kaya oleh mlebu unta sing sakmene gedine kae ning bolongan dom. Unta sakmene gedine momohal mlebu ning bolongan dom secara umum kan ndak mungkin. Bolongan dom niku sepinten lho gedine.
hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Artase disundi mohal banget lewong sing seneng nangis wedi kalih Gusti Allah menika mlebu dateng neraka. Sampai Kanjeng Nabi dawuh ngoten kula wau, wis mohal. Artase secara paham ingkang kenceng lasanis wong lek suka nangis ora bakal mlebu ning neraka. Lah ora mlebu ning neraka ngendi? Mbiyen ning pelataran nggih mboten. Mesti arep bali dalan tenggene lawangi swarga. Wong sing ning pelataran iki dudu golongane awake ngeten iki. Al-A'raf niku kan enten ta surat A'raf niku wong edan-edan niku. Wong sing sepanjang uripe taghayur owah kali. Utawa anak-anak sing cilik-cilik lahir tanpa tuan niku, niku sening A'raf, niku neng gunung A'raf. Kadangkala ki gonggoyung-guyu wong edan niku, kadangkala niku nangis. Lek guyung-guyu lek roh ahli swarga niku guyung-guyu, tapi lek roh ahli neraka piyambake nangis. Nggone neng A'raf, gunung A'raf niku tempat antarane swarga lan neraka. Kok ampun sumerep tafsire ngoten kala wau ayate wonten niku dawuhni lan awake diantarane tengere imane awake diantarane tengere imane awake dhateng Gusti Allah iman dhateng perkara ingkang gaib. Kok wis iso pundung entuk kiai-kiai kene wong sineng pelataran wong iki swarga urung. Lah dawuhe ngono kuwi Pak Din kene takok ngono kuwi. Lah ayat yang ngono, tafsir yang ngono, Kanjeng Nabi yang dawuh ngono lah. Niku lek ora percaya wae dosa batin niku. Dadi alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata mimma razaqnahum yunfikun. Lah anak-anak sing di bawah balik nang Araf niku lajeng digaurai malaikat kon bodho nyang swarga akhire. Mboten mungkulun kula yang swarga lek jaran cedok bapak ala ibu, lek jaran cedok bapak karo ibuke. Ora gelem yang swarga ngrusi malaikat nang Araf niku kon ngrebeki jawane. Kon mlebu swarga ndak gelem lek jaran cedok bapake kali ibuke. Niku lek anak-anak, lek wong edan kok ndak diterusne dawuh, mboten enten jaran nanti panggih lek wong edan niku. Mungkin sifat adil Allah sing terakhir kira-kira kaya mlebu nang swarga to kira-kira. Mungkin lha masa panggah ning kono ae. Malaikat ya rugi ngingoni ning kono. Wong lais nang jero swarga iki enek wildan, enek hurul ain, enek pelayan tertentu. Lha nang Arab malaikat ndelok sida ngrasani nikmate tugas. Wong malaikat dhewe iki nang swarga bareng karo awake lho. Terus tugas di sini kono kan ganti, ganti jumlah wildan, pelayan-pelayan. Jadi pramugari ini gantos. Lain yang dunia itu nawai sing awal kan rokib, atid, nanti ya malaikat malik sing tukang ngai rezeki. Kan sak panunggal yang Israel sing jadi musuh ya wae. Oh jadi musuh yang Israel gitu, tugas kok. Jadi kowe kabeh ora kena ngresulaku mung sak dermo. Dadi nika nang singiran iki dadi lek wis teko ajale Israel teko coba dong ngresulaku mung sak dermo. La ilaha al-malikul haqqul mubin iki lho Muhammadir Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Niku mburine kan singir Israel lho niku. Bismillahirrahmanirrahim. La yaljun nar man yamki min khasyatillah. Pun nggih keranten wong nangis sing krana keluputan iki wedi nemo angel banget nggih monggo dipelajari. Lek belajar aja pisah-pisah kalih dawuh para kiai, aja adoh-adoh kalih guru, atine ayo diuripi terus. Ayo atine diuripi terus mumpun ngantos mboten-enten kemasukan ilmu lan pengertian utawa pitutur. Soale pitutur lan pengertian ingkang kita telaten ini bisa nimbul ini yang gue nitipi si hati kalau wau. Jadi
ben rada kita gitu, welek nek wayah ngaji wayah amur kanca yasinan ning ati kan tipis ati kan ketara nelongsone ati kan ketara cedheke kali Gusti Allah. Senajan tong kalau istiqo lawang omah sejenis sing dipikir sing dipikir iki lar banting kenceng lar jengkak ni lawang lar ngoten kan nonton iki lar oleh nesu kan le orang banting kenceng kan ramarem tebu nggih lar nyaduk lawang ramarem tapi ya jemben dina to wis nesu ra apa-apa ibu-ibu arang-arang nggih ngenani mangan nah, ya. Lah senem kok gampang nesu aben mana ae. Kapan tukaran mana? Tukaran mana? Lah wis tuwek nyapel wis tuwek lek nesu. Wis rasah parah pantes lek tuwek iki nesu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi riwayatin man kharaja an 'ainihi mislu ra'siz zubab min khasyatillah. Waqad sawa alaihi salam baina dami min khasyatillah ban nadimi yuhraku fi sabilillah. Wa man kharaja fi ainihi wa fi riwayatin boten kok man baka min khasyatillah. Setengah saking riwayat ora bakal mlebu neraka wong sing ning mripate metu sak teteseluh padha gedine laler min khasyatillah. Ini kan Nabi wa fi riwayatin dari riwayat suci mambaka min khasyatillah hatta ya'udal laban. Setengah riwayat man kharaja fi aini mislu ra'si dzubab min khasyatillah. Sak tetes ngoten mawon. Nggih, sak tetes metu krana wedi kalih dosa. Niku larang banget regane saged nyirep geni neraka, saged mateni api neraka. Sing neraka niku huruf-hurufe watu lan manusa. Saged dipun sirep kalian miline loh setunggal tetes kelawu. Pun senajan ati kula semi wangkot atos nggih. Tapi sing pinter nangis sih selebriti. Walah bintang film nangis pinter kae. Apa diucek-ucek nganggi minyak angin opo piye to maksudku. Ya nangis tenan ya. Wah, bayarmu gedhe nduk nduk. Bayar dunia tapi akhirnya muka-muka lebih gede timbang le bayar dunia. Masa mentau lah wak indungan ni, awak besok dilepokin rokok saking nangis so ramentau lah. Ya, muka-muka awak mutu bati ditompo, kayak melebu swarga bareng-bareng kali mung sing ngaji kuliah subuh. Ngoten ya Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin man kharaja minni wa qad sawwa alaihi salam bainad dami min khasyatillah wa bainad dami yuhraku fi sabilillah. Kanjeng Nabi gawe sami gawe ukuran sami wong sing nangis kalian wedi kalih Gusti Allah lan nangis krana napa kala wau jihad fi sabilillah. Niku kalih kanjeng Nabi digawe padha. Wa qad sawa bainad dami min khasyatillah wa ibanat dami yuhraku fi sabilillah. Sama nanti ningali filmi Mbah Yai Hasyim Asngari. Saat-saat di setelan TV kula nanti ningali Mbah Hasyim iki sedane napa? Oleh berita lek Belanda niku ning Surabaya ampun kalah, tapi sik gerilya sampai teko Malang. Teko Malang niku Belanda ngamuk rakyat biasa dientekne disapu. Mbah Hasyim iki lho lenggah. Nangis piyambake belajar kon marai mes kon mari nembak aku harus perang aku ndak kena lungguh tok ning omah ngomandu tok niku lho kalih nangis subhanallah niku kalih nangis sih lungguh langsung sedur lha niki lho nangis sing yuhraku fi sabilillah dadi nalika londo ki ning Surabaya ki di orat arit niku panglimane Inggris sapa Malabinu ditembak niku lajeng sing nembak sapa kaya jeneng ning film kaya Harun. Harun lajeng bar niku Belanda kan gerilya yang Malang riku. Ning Malang rakyat cilik-cilik disapu wong biasa disapu. Mbah Hasyim ning berita niku langsung lenggah iki kali nangis langsung sok langsung wafat.
Niki jenenge dam'i yuhraku fi sabilillah. Dadi Allah sing krana merjuangne agama niku Gusti Allah nyaten iki. Niku sing nyirep geni neraka. Termasuk tangis sing iso kelingan dosani, nangis sing kelingan jihati atau perjuangan ini niku termasuk sing nyirep dateng api neraka. Muga-muga senajan ati niku lan sami wangkot saato-sato sewati lan ditetesi banyu ditetesi ilmu insyaallah saged dekok duka wayahe. Muga-muga lega ati kula lan sami ngantek isa teka swarga ni Gusti Allah nggih. Allahumma amin. Wa waradala anna baqiyan. Kalau di siaran ya Taib benjing Selasa malam Rebu manggone wonten madrasah wonten masjid Pak ya Taib wonten masjid ajeng kula nggih nyiarni Selasa kula nyuwun prei ngoten Selasa niku prei dateng mana enak undangan khataman ihya kek tepi kira-kira dereng duki Selasa lek dalune salah kok men rawuh. Dateng gini ya Nur Salim ini alumni ngeriki Banyuwangi. Nanti barniku lungoneh derek njenengan Muncak Muria. Pun muka-muka barengi kuat nanti mawon. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdai wa afina mahu wa kafi mazidahu ya Rabbana kalhamdaka mambayni jal wa jikala karim adhim sultanik. Allahumma ghfir lana dhunubana wa dhunub abaina dhunub ummahatina wa dhunub ajdatina jaddatina wa dhunub jama'atina wa dhunub jami'il muslimin inna fattahun gharib. اللهم طول عمرنا منفعة وخدمة في دينك ودنياك ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا الله إنك أنت السميع الدعاء. اللهم نور قلوبنا قلوب أهلنا قلوب جماعتنا بنور الإيمان ونور الإسلام ونور المعرفة ونور الطاعة ونور الهداية. اللهم افتح قلوبنا قلوبهم بفتوح العارفين محمد صلى الله عليه ورحمة الله وذكرهم ما نسوا يا ذا الجلال والإكرام. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina. Allahumma ya ghani ya karim ya dzal fadl azim ya wasi' an ta'i wal karam. Aghnina bi halalika nahramik wa bi ta'atika ma'siyatik wa bi fadlika man siwak. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli halin wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Waj'alhu awsil taqabbal sawaba ma qaranahu ba'dal qabul minna hadiyatan ala hadratin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abi wa ummi wa suwaji wa ila rahiman hadinahum min abaina wa ummahatina ahli kuburina khususan ahli kuburi hadir jamaah wa ila jamaatina jamaah kuliah subuh alladzina sabakuna. Allahumma ufir lahum arhamhum ma'afim ma'afwanhum masfid imanahum wa wasi' man khalahum wa akrim nuzulahum wa tubatawbatan manjil jannata ma'wahum an khalam birahmatin rahman rahimin. Rabbana atina fit dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مولاي صلي وسلم دائما بعد على حبيبك خير الخلق كل هو الحبيب الذي درج شفاعته لكل يوم من ولمقدهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدي.
dana virlana mamam boya vasyan karomiya arahama rahimin ya arahama ya arahama rahimin farrijal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.